Iki Mas Noli karya anki butuh bandar lemu bor atau ki? Ojo, butuh bandar lemu ora. Pokok kro Pak Tagur ndak mriki. Mas Yati ya digayengne mriki. Mas Arjono. Mas Mariono. Sinaringe Narahayu Kerboko. Asik. Hiya. Masuk Pak Ning. Ye. Mas Armaji nyanyi cek gal ya. Mas Kanto Tikin. Ibarat tabu kowe pancen lagi. Ya perwakilan Mas Gianto, kelingan lah. Sepeda motor.